utawi nikmat ingkang kraos nikmat utawi boten. Mugi-mugi sedanten nikmat ingkang sampun dipun paringaken dumateng kita sedaya nambahi rasa syukur kita wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma shalawat ugi salam ugi tetep katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kanthi syafaatipun kita tansah pinaringan barokah Allahumma, tansah pinaringan istiqomah Allahumma. Awaya-waya anggenipun kita kepundhut pinaringan husnul khotimah Allahumma. Para rawuh ingkang kula hormati, wonten ing mriki kawula minangka wakil saking keluarga kemanten putra ugi wakil saking keluarga kemanten putri. Ya wis pokoke tak serahno yo tak tompo wis ngono lho ya. Wah wis apa kok angel-angel. Wis sing penting dungane sakinah mawaddah warahmah. Nek digandeng bojone dhisik. Innar rajula idza nadara ila imra'atihi nadaram. Kok ana wong bebojoan terus saling memandang. Mana dhisik? Ini temenan iki. Innar rajula idza nadara ila imra'atihi nadarallah. Nalikane ana wong bebojoan lanang karo wong wedok, iki kok saling memandang, saling menatap. Nadarallah, maka Allah memandang kasih sayang kepada suami istri yang ada. Ini sawangan tala keping oleh rahmate Gusti Allah taga. Nah, mbak ayo disawang-sawang. Jangan. Gak cukup memandang kok. Wa idza akhadha kaffaha tasahat dunubuhuma min khilali asabi'ima. Nalikane ana wong lanang kok gelem demek tangane wong wedok, tasaqatas dunubuhuma min khilali asabi'ima. Mongko dosane rontoke teko tangan sela-selane tangan wong lanang karo wong wedok. Nang digandengke lebur dosane. Entang. Lo kepingin lebur dosane taga, kepingin antek dosane taga. Tasaqatas dunubuhuma min khilali asabi'ima. Kok demek-demekan tangan iki dosane lebur dosane entek. Ndang iki. Demok entuk ae lho. Enggak. Demok tangane tok. Lah. Lo demok. Kali demok tok ya angel. Anyar lho angel koyo ngono lho. Apa maneh kemanten lah? Sing kemanten lawas gak balas lho. Insyaallah lo goreng kok dosane kabeh. Hadis iki gak tak terusno. Hadis iki gak terus cukup ngangkunu ae, nggih. Engko ana maneh, sapa wong lanang kok gelem rangkul wong wedok. Nah, tapi gak tak terusno gak. Wis cukup iku ae, cukup iki guys. Para rawuh ingkang kula hormati, arba'atun min sa'adatil mar'i, ana petang perkara sing iso ndadekno kebahagiaan di dalam rumah tangga. Petang perkara. Siji, antakuna zaujatuhu sholihatan, duwe bojo lanang sing soleh, terus bojo wedoke sholihah. Ikilah sing dadekno ketentraman di dalam rumah tangga, sing lanang soleh, sing wedok sholihah. Ya apa ciri-cirine wong wedok sing sholihah? Dipun dawuhaken kaliyan Kanjeng Nabi Sayyidah Fatimah. Matur dumateng ramanipun Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, ya napa tiyang wedok sing sholihah niku ya napa? Dawuhipun Kanjeng Nabi, nek awakmu kepingin ngerti wong wedok sing sholihah, mara silaturahim nang Muti'ah. Salah siji sahabat wedoke Kanjeng Nabi ingkang asma Muti'ah. Akhirnya Sayyidah Fatimah sowan silaturahim datang Siti Muti'ah. Wonten mriki kali Siti Muti'ah, Sayyidah Fatimah matur,
Ya mutiah napa ingkang dadosaken jenengan dados wanita, dados perempuan ingkang sholihah, ingkang dipun dawuhaken kalian Kanjeng Nabi jenengan termasuk ahli swarga. Siti Mutiah terus ngomong, Sayyidah Fatimah, kula niki mboten gadhahi amalan napa-napa, kula niki ibadah kula nggih biasa, ananging nalikane bojo kula niki berangkat kerja saderenge mantuk teng meja niki pun siap anduk, siap sabun, siap palu. Palu. Anduk damel napa? Anduk menawi rakyat kula suami kula mantuk kersane langsung siram, anduke pun siap, ganti pakaian pun siap, terus sabune pun siap, daharan pun siap, sedanten kula siapaken. Lah palu damel napa? Palu niki Sayyidah Fatimah nalikane kula niki salah, bojo kula niki kok krentek mboten eco dumateng kula, kok muring-muring dhateng kula ndamel kesalahan wonten ing rumah tangga, palu niki kula ikhlas, palu niki kula siap nalikane ditutuk kalih bojo kula. Pani? Iya no palu nang mejane. Pantunan jenengan Bu. Wanita gak? Wis gak usah palu, aja palu kejalin ta opo ngene lho. Palu. Iku tandane bojo sing sholihah. Lah bojo lanang sing saleh iku ya apa dipun critakaken sejarah saking Bayi Hamid Pasuruan. Bayi Hamid Pasuruan nikah 4 tahun gak disopo karo bojone. Bayi Hamid Pasuruan waliullah 4 tahun ini gak disopo karo bojone. Tapi Bayi Hamid iki sabar. Diomongi karo dulur-dulure Bayi Hamid, Hamid bojomu kok koyok ngono, karo wong lanang kok wani, karo wong lanang kok gak nyopo, karo wong lanang kok gak rukun. Dawuhipun Bayi Hamid, nalikane ana wong lanang gak dicoba anak, gak dicoba bojo, berarti wong lanang gak bakal munggah derajate ana ngersane Gusti Allah. Wani wong lanang gak disapa bojo 4 tahun. Kira-kira jenengan sabar apa golek maneh? Golek maneh? Bayi Hamid Pasuruan 4 tahun gak disapa karo sing wedok. Nalikane 2 tahun gadahi putrane sedo. Karo Bayi Hamid dihibur, sing estrine dihibur. Aja sedih-sedih. Lah apa sing sedih? Wong putra sedo iki ya kersane Gusti Allah. Ayo awak dhewe hiburan. Istrine Dewi Nafisah, putrine apa garwane Bayi Hamid dipun ajak rekreasi refreshing dateng Bali. Wong lanang sing tayoh, wong lanang sing teges, nalikane ana bojo kok susah, ana bojo iki kok sedih, mikirno rumah tangga, mikirno sembarang, jangan metu rekre. Setuju? Sampai setuju wong lanang gak? Lho wong lanang sing temenan iku kados kaya ngoten kok ana bojone iku kegelokane meneng ae, mikirno sembarang kari jangan metu. Gak usah coto nang Bali, jangan andok bakso, tuku sate, nek seneng wisan. Bojo gak tau disenengno, bendina disentaki. Iya. Kan ngono sih. Wis ngepat durung mak rembak. Assalamualaikum Muhammad. Siji bojone sholih, sing wedok sholihah. Engko kapan-kapan siap no palu tak menjalin ya. Iya. Gak wani ya. Wis pokoke sing apik. Gak dicul-cul aku nama gak wani tengane gak dicul-cul palas. Ngono mangkaku. Sing nomor 2 saking petang perkara sing iso njajekno kebahagiaan wa auladuhu abroron duweni keturunan ingkang sae.
duweni keturunan ingkang sholih lan sholihah, iki dadekno keluarga bahagia. Olehno saiki gudone wong tuwa iku dudu ekonomi, gudone wong tuwa iku dudu apa-apa, tapi anak. Menungso dicoba ekonomi, menungso dicoba kanggo dhuwit, gak patek mikir. Tapi nalikane menungso dicoba karo anak sing durhaka, anak sing nakal, iki ngentekno ati. Apa maneh zaman kaya ngene iki arek wis gak tau sekolah, ngaji ya wis arang-arang, sembarang karep dibatesi. Arek iku saiki penggaweane arek-arek nom-noman iku lungguh diluk ndingkul totul betul. Paham? Lungguh diluk ndingkul totul lapor. Latihan tok. Ora arek saiki gring-gringen loro-loroni kaya ngono iku. Gak tau olahraga, gak tau gerak awake, meneng tok. Siji karo arek biyen. Arek cilik biyen niku nek dolanan iki mlayu-mlayu, awake gerak, cangkeme ya ngom. Arek biyen nek saiki gak meneng tok. Ngono iku wong tuwane ngresula. Lah nggih Gus, ya napa to anak kula niki penggaweane kok kaya ngoten, tok HP-an, tok pancen bocah saiki gak padha karo bocah biyen Gus. Wong tuwa padha sambat kaya ngono. Kok aku dadi wong tuwane tak lokno, wong tuwa biyen gak padha karo wong tuwa saiki. Kepingin anake apik wong tuwane gak tahu. Wa auladuhu abroron, duweni keturunan ingkang sholih lan sholihah. Sing nomor 3, wa khulatu sholihin, kumpulane karo wong-wong sing saleh, kumpulane karo kiai, kumpulane karo ulama. Apa kok awak dhewe dikongkon kumpul kalian ulama? Apa awak dhewe dikongkon kumpul karo kiai sing iso nuduhno, ngarahno awak dhewe wonten ing dalane Gusti, sehingga ngerti tatanan urip, sehingga ngerti rambu-rambu kehidupan di dalam agama Islam. Nek wong iku gak ngerti rambu-rambu, nek wong iku gak ngerti peraturan, mongko suatu saat wong iku bakal terjerumus nang kemaksiatan sing gak diweruhi. Man lam yaqo asyarra yukib fihi. Sapa wonge sing gak ngerti karo perkara sing elek, kok ana wong gak ngerti karo perkara haram, gak ngerti karo perkara maksiat, yukib fihi, wong iku bakal terjerumus nang kemaksiatan, nang perkara elek sing gak diweruhi. Kok jenengan gak ngerti hukum-hukum halal haram, suatu saat jenengan bakal terjerumus nang perkara sing haram. Jenengan bakal nglakoni apa sing boten jenengan weruh. Contoh, kula niki, bojo kula niki kan Kediri daerah Simpang 5 Gumul. Melok ya, melok. Aku nek nang ndi saiki ditutno wae. Oleh wis terkenal pancen. Ya bojo cinta sayang ya kaya ngono iku, dadi nek nanti ditutno ae wedi kena apa? Wedi kena apa? Encene wis kadung kondang ya. Nek biyen gak tau biyen niku ngaji nang ndi, aku mulai ngaji jam 11 bengi, jam 12 bengi, jam 1 bengi dijarno. Sik gurung terkenal, saiki wis terkenalin temen. Dadi nek melo ae. Lah apa sih melo ae? Nangke bene katut-katut apa-apa ngono lho. Imanku cek kuat, ojo khawatir. Kediri. Suatu saat kula niki mudik datang Kediri jam 10 bengi. Ini beto kendaraan piyambak, nyopir piyambak gitu. Sejam 11 niki teng Radosan krana luwe. Ana warung iki rame pinggir dalan. Aku penasaran. Nih, ayo mangan dhisik. Tak gurung itu tuh omah. Akhirnya renang warung raupang dalanan Kediri. Lesehan cuma raupang. Kula pesen, Bu, nggih, pecel kalih dijahar mriki napa nggih? Didoli. Mari didoli ngarep kula niki wonten sunduk-sundukan karo goreng-gorengan ngoten niku tak takokno. Tak cekel ngene iki. Wis didoli, tak cekel. Niki napa niki, Bu? Pados sate niki.
niku D2 niku Gus. D2. D2. Bahasane D2. Aku gak pakai nyanda. D2 Gus. Tak dekek nang. Aku kok penasaran. Ngapunten Bu, D2 niku napa? D2 niku nggih D. Terus ngertos D jenengan. D ku haram lho. D. Sego wis kadung didoli, iwak wis kadung nang sego, kate gak tak pangan iku yo. Kadung pesen tak pangan iku mesti kecampuran karo D. Akhire kula gak kentekan nakal. Bu ngapunten iki dibel saking para sepat, dikengken cepet-cepet jenengan bungkus mawon Bu. D. Iku nek D2 iku DD, nek B2 iku babi. Nek 02 kecot. Aja tomboki tapi lho. Nek kok tomboki. Diramesi Gus Tori mang 02 berarti diwalik iki 20. Aja ditomboki. Cek ana ta nang kene ngono niku. Yo gak ono sing ngomong, yo sing gak ketok yo akeh. Golek potongan awet. Dua. Akhirnya tak buat. Karena apa? Aku gak ngerti sing jenenge dede, aku gak ngerti sing jenenge babi. Uang nek gak ngerti karo perkara sing gak dingerteni, gak ngerti karo perkara haram, gak ngerti karo perkara maksiat, suatu saat wong iku bakal terjerumus nang kemaksiatan, nang perkara elek sing gak diweruhi. Wassalamu Muhammadin wa khulatahu sholihin. Sing nomor 4 wa ayyakuna rizquhu fi baladihi, rezekine iki gak adoh nang daerahe gak usah dadi TKI, gak usah. Wis cukup nyambut gawe nang daerahe dhewe, bendina kepethuk bojo, bendina kepethuk keluarga. Ojo khawatir masalah rezeki, dijamin karo Gusti Allah. Selagi wong iku jek ambekan, selagi wong iku jek bernafas, selagi wong iku jek urip, mongko jatah rezekine dijamin karo Gusti Allah. Arek bayi iki gak iso apa-apa, nang kandungan gak iso apa-apa, tapi rezekine dijatah karo Gusti Allah. Nalikane wong tuwa iki nglairno, dalan rezekine disumpet karo Gusti Allah, dalan panganane diputus kalian Gusti Allah. Bayi sing nang janin, sing nang kandungan iki mangane lewat user. Nalikane arek iki lahir, usere dicopot, usere diketok karo dukun bayi. Mari diputus iki berarti dalan rezekine wis putus. Tapi Gusti Allah gak kentekan akal. Manan syah min ayatin au nunsiha nati bi khairi minha. Kok ana rezeki siji kok putus, rezeki siji iki kok mandek, nati bi khairi minha, Gusti Allah bakal dadekno dalan rezeki nang arah liyane. Bayi teko dalan rezekine diputus karo Gusti Allah, tapi diganti karo Gusti Allah rezeki loro, yaiku sing nang dodone wong. Ojo khawatir masalah rezeki, ojo khawatir masalah gak mangan, sing penting bendina kepethuk keluarga, bendina kepethuk bojo, bendina kepethuk anak, ikilah sing dadekno keluarga bahagia. Siji, sholih lan sholihah. Nomor loro, duwe keturunan sing apik sholih lan sholihah. Nomor telu, ojo pedot-pedot kumpul karo ulama, ojo pedot-pedot kumpul karo kiai, supaya ana sing nudunno dalan nang Gusti Allah. Nomor 4, rezekine nang daerah dhewe, ojo katik golek rezeki nang liyane, apa maneh sampai gak mulih. Paham nggih? Wis diculuk tangane wisan. Wis engko ae wis lanjuting kok ae wis. Wis niku lha ingkang saged kula aturaken keranten wau kok terus napa ngerantosi dangu lha ngoten nggih ya. Semoga kata-kata mugi-mugi beto manfaat maslahah fidini wa dunya wal akhirah. Khususipun dumateng kemanten kekalih mugi-mugi dadosa kemanten ingkang barokah sakinah mawaddah warahmah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin.
iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yafi ni'ama yudafi majidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a bainakuma fi khair Allahumma alifna wa alif al-arushaini kama alafta baina Adam wa Hawa wa alif bainahuma kama alata baina Yusuf wa Zulaikha wali bainahuma kama alata baina Ibrahim wa Hajar wali bainahuma kama alata baina Muhammad wa Khadijah al-Kubra Allahumma yassir lana umurana dina wa dunya wal akhirah Allahumma yassir lana umurana dina wa dunya wal akhirah Allahumma yassir lana umurana dina wa dunya wal akhirah Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin wal afa minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Kata kelawau mau'idul hasanah untuk dia betul manfaat betul maslahah barakah kang ikhlas panjang sedaya. Para hadirin para undangan ingkang mulia tengriki kula selaku muqassimul awqat atau bagi acara mulai awal hingga akhir menawi wonten kirang langkungi anggap kaula matur kaula nyuwun kungipun pangapunten wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli